kabar marang sedaya para warga masyarakat celep lor lan kidul wabil khusus dumateng Pak Bayan kekalih lan ugi teristimewa dumateng Bapak Lurah Ndagen Pak Andi Susilo sumrambahipun dumateng anak kula pun Arya alias Tung Tak Tung Det. Ya nduk mbacetne gelar cerita monggo tak dherekake mak yo. Koko sing topaku melun kening ing piasan apeke awakmu tanggung sabahan maning sanget pangit Pandhawa tata kati wisaya Indriyaksa sara maruta bawana bana maragana sami rana lan warayang wah ladala ya jagat ya dewa ya bathara paman papih pancat nyono paman kawula nuwun wonten timbalan ingkang adawanak Prabu Buma Narakasura apa to sebabe ripalungguhan iki adoh jeneng sira ndak awe cedhak saya ndak raketake anggenku duwe panjangka duwe panjangkah duwe panggayuh kepengin ngrimo penggalihe Rama Dewaji supaya kersa maringake kamukten lan kesugihane marang Buma Narakasura kepeksa ana sing nrimpel laku ana sing nrimpeti marang gegayuhanku ora ana liya kejaba pamanku ing Lisanpura yuki paman Harya Setyaki inggih lajeng keparingipun kados pundi anggen mangsiagake prawadya bala traju tresna siyaga ing diri sawega ing gati maton lanang nyekel gaman nadyanto sambung obor colok lintang rambatan pundak liwat dalan sing etan budal dina iki
boten langkung sendika ngestakaken dawuh ayo wadya bala Buddha tandya. Yo, maju. Yo. Hey. Oi. Ah. Wah. Hey.
Kowe jenengmu sapa? Aku Agus. Kowe sapa? Aku Arya. Ah. Oh. Weh. Oh. Ah. Oh, oh, ah. Hey. Hey. Ah. Oh. Ah. Hey. Ah. Hey. Ah. Hey. Oh. Ah. Oh. Whoa. Ah. Ah. Tigrapala kang tuminga tacampuk samya medali lir kapit wileting kata ong
Dahyang gong manguncang nitip benjang sangaji mijil latinyo ngedali wos menawi boten lepat ingkang dados pamawas kula menika Kakang Penemban Anoman saking Kendali Sada. Inggih Raden Setyaki pancen kados mekaten. Kula tingali saking katebian negari Ndarawati wonten blebduk mangampak-ampak semunipun wonten ingkang damel gendro lan damel kisruh. Gandeng sampun cetha pratila bilih. Kula menika sampun sumpah lan prasetya setya bekti dumateng sesembahan kula Sang Marting Jagat nenggih Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi boten cawe-cawe saklebetipun negari Ndarawati ketaman retu. Inggih syukur bagi sewu yen pancen kados mekaten Kakang. Atur uninga bilih palungguhan samangke. Mengsah ingkang awrat menika saking boten kok saking Jawi negari malah kepara saking saklebeting praja lan saklebeting keluarga. Ingkang badhe ngobak-obak banyu bening ing Ndarawati boten wonten sanes kejawi. Narendra ing Traju Tresna ing Surateleng anak Prabu Boma Narakasura ingkang ninggal tata krami cumantaka matur dumateng ngarsanipun Sinuhun Prabu Ndarawati. Waladal. Menawi makaten menika mangke kriwikan badhe dados grojogan perkara sepele dadi gawe. Sampun dados kewajiban kula ngreksa dumateng kaluhuran lan katentremanipun negari Dwaraka Kakang. Nggih. Sampun wasemelang ing penggalih Raden Setyaki. Jengandika mboten ijen nanging kula pun Anoman badhe nderek bebantu. Benjang menapa anggen kula ngetingaken dumateng Labu Labet dumateng Ndarawati menawi mboten mawi lelampan menika. Lan kula pitados gandeng kula lan jengandika anggadhahi sedya ingkang hayu mesti kemawon badhe rahayu dipun ayomi dening Gusti. Andhedheng gayo kono Sira Ramandaya pati ana yaksa bungkang krama namane wel katak sini
teteka ya bu tulo war panjriting turak gesti rekata ingkang waca lelayu sebet ana satriya bungkik kakek kunting tangting brengos sak kepel sisih pijer diplintir wae. Aja nganti kowe mati tanpa aran margage ngaku sapa. Lek nom mripatmu jerengen gobokmu Senopati bebanteng Ndorowati. Jenengku Raden Setyaki. Setyaki dasar para nyata. Kowe wadyabala saka Traju Trisna. Ya dasar para nyata. Kesete sesembahanku Prabu Bima Narakasura ya Prabu Sitija. Kumandang garba kang dadi aran. Kowe melu celeng boloten kebolatengen anggene Sinuwun Prabu Bima matur nang ngarsane Sri Ndorowati. Sing ndok karepake piye? Mila palengguane njaluk dawa umurmu kowe nyingkira, kowe mundura, kowe minggir. Aja melu campur tumrap lalakon iki. Bilangap-bilangap paton ngucap. Cetha lamun tu anggene prapta anak Prabu Bima mung gawe kisruh, gawe giduh ana Ndorowati. Janji dheweke sak wadya balane ra nyingkir saka Ndorowati. Mbok menawa ana prajurit-prajurit Trisna tak nggih giateng ndase ning ngarepku kene. Piye? Semangka anggrasa sumbar lindhu katara bumi kunjing kumalut guntur kato sikaparat murang tata enggal maju tanding yuda perang
Ya, ngantem ra omong-omong. Ah, ah, oh, hey, ah, cepol kakakmu. Ah, hey, ah, cepol kakakmu. Oh, iki jalukmu. Hey, ah, wah, mati ya. Aduh, yo. Loh, ah, oh, hey, ah, mati ya lo. Oh, cadak lucu. Hey, ah, hey, oh, ah, hey, hey, ah, wait, dia. Cepol kakakmu. Wah, ah, ah, tikal ilmuku. Weh, ah, wah, ah, oh, hey, wah, mati ya. Waduh. Oh, hey, ah, hey, wah, hey, wah, wah. Ya,
Ah. Oh. Hey. Hey. Ah. Mati. Ah. Kesian. Ah. Ah. Wah. Bro. Kesian. Bro. Ah. Bro. Pinggir. Ono kethek putih barang. Yo, sopo? Takon karo aku, Mandang Garpo. Kowe kethek iso tata jalma. Apa ngemut radio? Ayo, mara gaging aku, jenengmu sapa? Takon karo aku, jenengku Anoman. Coba kaprawiran. Maju. Hei. Sian. Oh. Bro. Oh. Hei. Wah. Bodoh sih, biar serangku. Hei. Hei. Oh. Hei. Hei. Oh. Ah. Ah. Bro. Oke, bro. Oh, ah, hei. Ah. Hei. Oh. Ah. Weh. Pedang. Oh. Hei. Oh. Hei. Wah. Oh. Ah. Ojo digondeli. Hei. Oh. Ah. Oh. Hei. Wah. Condroso. Hei. Hei. Oh. Ah. Oh. Hei. Woi. Woi. Ah. Bro. Hei. Wah. Wah. Hei. Wah. Ah.
tanganku aja digo acak-acik. Bedut. Bedut. Oh. Ah. Oh. Ya. Oh. Oh. Ah. Oh. Ah. Minggir. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Kowe iki omong apa? Pak ini kowe aku. Yuk kok ingot. Ya, ngomong acak to. Yuk ben. Oh. Ah. Oh, ah. Hei. Ojo turu wae. Oh, ah. Ah. Oh, Wah. Slow mas. Oh, ah. Oh. Wah. Dian. Solao tak kendang. Oh, hai. Oh. Ah. Ah. Oh, hey. Oh. Oh. Ah. Oh, hai. Oh. Hey. Mas Romo nyoba Mas Romo. Saisone Mas. Aku ora iso. Woi. Oh, ah, hey. Lo, ah. Oh, ah, woi. Oh, ah, hey. Ah. Oh.
sesumbar lindu keter bumi gonjing kumaludok guntur ketok kowe lah salah Paman Setyaki kowe kuwi wong tuwa sing ora ngerti tata krama ora ampan papan ing atase aku lagi rembukan karo Kanjeng Rama parandene kowe nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus satemah dadi geger kaya ngene nuwun sewu anggir anak Prabu Bomo kula tak matur ingkang Rama nate paring dawuh bilih bondo niku dipun perang dados 3 nenggih bondo becat, bondo alat lan bondo manfaat. Bondo becat menika entuk bondo kanthi dalan nabrak piwulang agama kayata nyolong ngapusi mila bondo wau boten barokah yen dipangan dadi penyakit lan dadi dosa. Ingkang angka kalih bondo alat tegesipun bondo warisane tinggalane wong tuwa ingkang kabeh didumadil lan dipun ginakaken kanthi sae. Amargi menika amanah. Nah, ingkang pungkasan bondo manfaat. Tegesipun bondo manfaat menika anggenipun pados kanthi meres kringetipun piyambak banting raga ingkang jumbuh kaliyan wewarahing agama. Ora perlu nuturi aku wis ngerti. Nanging anggen paduka nyuwun warisan dhateng tiyang sepuh menika ingkang taksih meger-meger niku sami mawon panjenengan nyengkakaken sedane ingkang rama. Menika boten pantes saru dinulu. Bab menika cetha lamun to gegasah penggalipun tiyang sepuh. Saya-saya panjenengan nyuwun warisan kala wau kanthi cara ingkang boten adil. Buktekaken bilih jengandika anak ingkang serakah dakah-dakah. Cukup paman ora perlu kakean rembug. Janji ora gelem minggat lakon nilang nyawamu kowe.
Saya dalwarara sabyor lintang kumedat Esti sunyo tengah wengi lumrang kandaning puspita karang iwaning putyanira Surya Candra
senadyan kaprahe pakuburan iku wingit angker parandini benten ingkang mapan wonten ing Goda Madana pinancepan dening wit kenanga ingkang ngambar Gondowarum saya merbak mawangi dupirinten dalu tansah kumendheng dupa ratus garu rasa mala pinandegan dening Sang Resi Jembawan senadyan to wanara ing sampun sepuh parandene madeg Brahmana rinten dalu tansah puji dikir ngucapaken kidung rahayu lan mantra suci kadherekaken ingkang wayah putra Ndarawati nenggih pun Raden Gunadewa. Pandhita Karya Wangsit pindha kumbang ajaping tawang Sopanto wahyuning Allah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit bangkit mikat reh mangut kawula nuwun sewu Kanjeng Hyang Resi Jembawan kalilan ingkang wayah kula pun Gunadewa badhe nderek nyuwun pirsa sadangunipun kula mapan wonten ing Astana Gada Madana yektosipun tuwuh tandha pitaken ing atasipun kula menika putra saking Narendra Agung Ndarawati ing menapa kok gesangipun Gunadewa binida kaliyan putra-putra Ndarawati sanesipun ketitik kula dipun papanaken wonten ing pakuburan mriki ingkang tebih saking kerameyan saha kamulyan Kanjeng Hyang. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng uluk Gunadewa. Aja luput kang dadi panerkamu nduk anggep yen ramamu hambek ora adil lan uga dak siya marang jeneng sira. Ya kanthi Gunadewa dititipake marang aku rumeksa pakuburane para luhur Mandura iki. Yektine cara ingkang prayoga kanggo gembleng jiwamu lan ngandelake imanmu. Merga dadi nom-noman sing apik, dadi nom-noman sing becik kuwi kudu ngerti marang sejarah lan gelem ngajeni sarta ngurmati marang leluhure kang wis sumare mapan ana ing kene. Kejaba saka kuwi Gunadewa, yen uripmu mung ana kraton upamane, uripmu ana ing kraton sing rina wengi tansah kinembong ing kamulyan, mesti wae ora bakal wareg anggonmu mangan pait getiring lalakon satemah ora bisa landhep kang dadi rasamu, ora bisa waskita kang dadi panyawangmu.
tanpa beda karo ramamu Sri Bathara Kresna biyen nalika isih timur isih bocah nganti muda tumaruna uga dipapanake ana ing kademangan Widara Kandhang pamriye supaya cedhak lan weruh karo panandange wong cilik satemah gedhe rasa welas lan asihe marang para kawula mula bareng dadi panguwasa dadi ratu bapakmu bener-bener ratu ingkang wicaksana lan ngayomi marang sagung para kawula dasih mula kang mangkono Gunadewa tampanan kanthi legawa lelakon iki ngibarate pusaka utawa gaman sira lagi diasah supaya besok dadi landhep rasamu dadi gaman ingkang pepethingan kanggo mulyake sagung para kawuling Ndarawati besok Gunadewa. Pametaring parsitaning ati sumantaka haniru pujangga tahat muda ing batine marma kedah kinunggung tan muruk yen ngesemi hamaksa kang rumpaka poso kang kelantur ukur kang ketula-tula tinalaten rinuruh kelawan ririh mrih padhanging sasmita mrih padhanging sasmita aduh Kanjeng Hyang kadilu mampah wanci pangklong kepapak obor sewu satemah dados padang tetrawangan ing dados manah kula sedaya pitutur piwucal paduka badhe kula gegem kinarya pepakep anggen kula badhe netepi kalian darmaning agesang Kanjeng Hyang iya lakonana kanthi sabar tindakna kanthi rasa ikhlas ora ana wong mulya tanpa rekoso ripalungguhan iki kowe nandur marang rekoso besuke mesti alam saisine bakal ngangkat kamulyanmu Ngger Bambang Gunadewa caritane satriya wenuwe kang marti mring kautaman tan pegat mring pangestine Pandam sumuluh hamadangi jroning pasareyan ngenani wadana remu kalingan ngangrangan sang Dyah Manahan kung weladalah
Yen ora kleru kang dadi panyawangku, iki Lurah Semar ingkang prapta ana ing Astana Gada Madana. Aku ngaturake pambagi panakrami Lurah Semar. Inggih Sang Resi inggih. Ngaturaken panuwun dening ngantos semanten sih kadarman lan pakurmatan ingkang ndika paringaken dumateng kula pun Semar. Mboten langkung salam taklim kula kunjuk penemban. Iya ndak tampa gawe bombonging rasa. Kula ngaturaken kawilujengan Kyai Lurah Semar. Inggih. Ndara Gunadewa Nadyanto jenengan niku putra Narendra parandiri yen karo Gediba 17 isih ngajeni ketitik nandukaken tata basa ingkang prayogi. Salam kula katur, Den. Nggih sampun kula tampi andadosaken tentreming manah kula. Kyai Semar sing ndok kersake apa? Ripalungguhan iki tik kraya-raya prapta ning Astana Gada Madana. Nuwun sewu Sang Resi Jembawan. Sowan kula mriki menika dipun utus dening sesembahan kula Narendra Agung Ndarawati Sri Bathara Kresna. Ingkang sepisan nyuwunaken pangapunten awit kalepatanipun Sri Ndarawati kaliyan putranipun nggih Angger Bambang Gunadewa ingkang dipun sebrataken mapan wonten ing pakuburan mriki ing atase anak ratu parandene malah dadi juru kuncine makam. Angka kalih kula kadhawuhan amboyongi Raden Gunadewa dina samangke sareng sak lampah kula kondur dhateng Ndarawati. Ilahing awik namastu namasidhan. Gunadewa kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuhi. Tanpa lidah sinambung banyu tinalang mestine wis ngerti apa surasane Kyai Semar rawuh. Mundhak dadi penganti-antine ramamu Ndarawati kowe ndereka Kyai Badranaya kondur marang kraton ya nggih. Nuninggih. Mboten langkung kula namung badhe tuturi daya-daya Kanjeng Hyang ingkang wayah nyuwun pamit. Duga-duga digawa ngati-ati aja nganti keri. Saben sikilmu njangkah tanganmu ngrembyah. Aja lali ngagungake asmaning Gusti. Men pengiran mayungi sak lakumu cah bagus Gunadewa nggihmu bali marang kraton Ndarawati. Kula nyuwun pamit penentan. Ya nderekake wilujeng Kyai Semar. Trenyuh ningali dumateng jenengan. Wiwit bayi nganti dewasa mapan wonten ing Astana Gada Madana. Adoh saka wewarah lan ugi piwulange wong tuwa adoh saka kamulyan. Ning yen kula pikir anak Ratu Ndarawati sing genep tata kramane nggih namung sampeyan Bambang Gunadewa.
dening Ludira Kawangwang ngegono bangsu mirat inggih Kyai Semar nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi kula saged dados srana supados Kanjeng Rama Prabu mboten nandhang lingsem piyayi apike kaya ngoten to Den sampeyan dimong kalih mbahmu Resi Jembawan mapan wonten ing mriki sampeyan rina wengi diglowentah kalih agama digembleng kalian Weda Suci malah kabar sing kula tampa sampeyan wis bisa ngapalake kabeh isining kitab suci niku sampeyan menungso sing pepetingan menungso sing pengpengan lan pendhita kyai kaya mbahmu nika pancen wajib dipundi-pundi diaji-aji ewadene ana menungso sing wani ngelokke wani ngina derajate brahmana kyai lan ugi pertapan nika dudu patrape menungso ning patrape sona nika nganti kaya ngono sona kuwi lak kirih niku senengan kula alah sing ora-ora ngoten niku mila saking nika nggo kondur nggih menawi sampun 6 sasi sampeyan digembleng wonten ing Astana Gadamadana sampeyan kedah kondur merga kekuatane negara niku men saya sentosa siji gumantung budaya loro gumantung agama yen benjing duka jaman menapa donya niki wis kahanane murak-marik ora cetha sing nggih gondhelan mung kari loro nenggih budaya kalian agama mongko kula ngerti wonten pertapan lan Astana Gadamadana mriki sampeyan kalian ingkang eyang kejawi digembleng babakan ngilmu suci uga rina wengi dituntun kalian budi pekerti ingkang rahayu satemah tumindak sampeyan ora milar saka tata krama andhap asor anuraga sampeyan ora wegah rekoso mapan wonten mriki ndandani makam nadyanto kudu nuwake pangorbanan ning pendhita kyai kaya mbahmu nika pancen apike kudu dipundi-pundi merga nika mbiyen ya nate ndawake dumateng para murid lan santri-santrine merdikane negara niki nggih lantaran fatmane para kyai ngoten nika yen ana wong menungso ngina kyai lan pondok pesantren niku tegese ngina karo negarane dhewe niku besok mendemo baris baris kang prayetno ya saranta wong ing Dwarawati tinumpes panikwawak Pandhawa wah ladalah Kyai Semar tiwas ndak golek ya ning Karang Kadempel tinemune malah ketemu ana ing kene menawi mboten lepat palmas kula menika lak Ndara Kartamarma ya pancen para nyata Ndara Swatama ya Kyai Semar lajeng wonten wigatos menapa manggi dumateng Semar
Pandhawa kae uripe mulya sarwa bejo, rina wengi nampa nugraha saka Gusti ingkang Maha Nasa. Merga pancen tansah dituntun dening Kiai Semar Badranaya. Mongko wis cetha lamun ta kowe iki pamonge tanah Jawa. Sing ndok mong kudune ora mung para Pandhawa klebu para Sata Kurawa, kudune antuk pangkrangkule Kiai Semar Badranaya. Tur dasare Pandhawa Palungguhan iki wis ora kurang sawiji apa upamane ndok tinggalake. Mesti tetep mandiring pribadi dadi satriya ingkang hambeke bawa leksana lan tresna marang kawula. Sing butuhake pengayoman ki wong Ngastina. Mula Palungguhan iki aku diutus dening Kaka Prabu Duryudana amboyongi kelawan panjenenganmu. Yen pancen Kiai Semar ngersakake wujude Sekar Pudak Tunjung Biru aku sing bakal mujuti. Niki padake Semar boyong ngoten napa pripun Sekar Pudak Tunjung Biru. Genah kulino nglakokne niku sampean nganggur kono kuwi terus. Ayo tak boyong mboten saged. Dene samangke kula lagi nglampahi tapa ngrame. Ya. Ngubengi jagat saisine isih ana kewajiban abot sing kula sangkul, sing kula pikul. Mila nyuwun pangapunten menawi dina samangke kula mboten purun njaluk rudha paripeksa apa piye kowe? Ora apa? Bambang Gunadewa. Satria ganteng kliwat ukur. Ning mburi enek buntute. Elok men. Menungso nek nggawa buntut. Aku ya nggawa buntut ning ora ning mburi, ning ngarep. Kowe sing jenenge Bambang Swatama, dasar Pranyata sapa? Bambang Gunadewa. Gunadewa. Kancane Guna-gunem karo Gunawan kae. Ngawur gawar kulino nonton ning kaset. Gunadewa ki anak Ratu Ndarawati. Bola bali kowe para Sata Kurawa angger metu mesti gawe sintru. Gawe amun nonton tontonan sing biru. Dasare kaca-kaca nomor 7 sing kelakuane kaya asu. Oh! Oh! Ah! Hey! Bengawan Solo.
Sopo sing dadi kondo gegen. Wah, opo men? Hey. Ah. Oh. Hey. Monggo lajeng Bu Kesi, rada minggir mriki. Aturan. Itu Sopo sing glundung ndase? Apa sing mati? Tendral. Hey. Oh. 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 Right. Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Ah. Rumangsaku nang ndi-ndi ora tentrem to rumangsaku. Ngono ora. Ngendi-ngendi kok geger, ngendi-ngendi rame. Iya. Golek hiburan kok. Hiburan nang ndi? Buka-buka TikTok. Wis tak pecah HP-ku. Ora TikTok-tiktokan telek jaran. Kowe ngopo? Wis pokoke. Ya pancen aku yo nggumun setahun jembleng sak rendeng. Rumangsaku negaraku iki kok saya panas. Ya upamane nyingkiri TikTok iki memper mergo nang kono ku videone pendek-pendek yen suwe-suwe bakal ndadekake wong iki cara berpikire ya dadi pendek. Ora live TikTok, ora. Ngono kuwi. Mila saking menika kula nderek prihatin